Nyuwun pangapunten Bapak Ibu sedaya menawi Bu Kesi wau matur bilih awake saya lemu niku pancen nggih leres. Ning menggahe kula lemu niku mboten perkara pripun-pripun ning atine niku tentrem mergo dheke dipek bojo karo dalang sing lumahing jagat kurping langit wong lanang sing paling setia kepada istri. Ha iya. Mula ya tentrem atine kaya ngono. Wah, matur nuwun nggih Mas Dalang. Wah, sampean jan ngelem aku tenan bengi iki. Padahal ning omahe ora tau mbok lem kaya ngene lho. Padahal aku ning omahe gawe teh, gawe kopi kepaiten lek mau maido. Teh kok paite kaya ngene. Teh karo apa kopi ra seneng kok. Sing seneng napa? Susu. Aja ngono isin. 4 sehat 5 sempurna ngono lho. Lek ngoten kula gadah parikan. Apa? Ikan bandeng gurih rasanya. Pak Cahyo yang ganteng, Bu Kesi yang punya. Wah iya. Aja sampe sing duwe wong liya tak tembak dor. Nggih. Yo. Ana bandeng. Napa? Kok kena dibedhek. Cakep. Pak Cahyo ganteng, senenge dolan ning kali kethek. Beh, beh, apa kuwi? Kuwi tempat apa itu? Ora ngerti sing ngerti bapak-bapak kae nggih, Pak nggih. Napa Pak niku? Pesantren. Niku pesantren. Ya. Oh, pesantren sesuk aku tulung jaan rono, anakku tak pondokke ning kono, Pak. Ya. Heh? Genah payu kowe malah ning kono. Matur nuwun Bu Inggi nggih. Sampun dugi griya kula kalih bapak-bapak perangkat. Wah, jan remen sanget nalika Bu Inggi kalih perangkat desa rawuh teng griya kula Jaten. Nggih namung kula cepaki wedang ngoten nika lho Bu, ngapunten. Nggih. Niku mawon mboten damel piyambak Bu, niku njukuk ing warung. Aja ngono. Ayo, ayo genderet dituthuk Mas. Iya. Ditabuh tuthuk ya palu wae ora. Ayo. Sik Pak, kuwi Pak. Sesideman Pak kok Sri Huning ora. Sik ta Pak, si sediman apa Sri Huning nyuwune jenengan? Nggih. Sesideman sik ya Pak. Nggih. Oke, engko Sri Huninge lek goro-goro. Waduh, kaya dalange nata dhek. Saking senengku lho Pak, yahene iki ning Banaran Senori kene iki jan urung wayahe metu sego. Saiki wis metu sego kotak lho, kudune jam 1 metune ning gandeng panitia ibu-ibu sregep tenan, pun medal nasi kotak. Wis metu. Sampun. 11:30. Biasane 11:30 aku ya metu. Ayo. Nembah ya, sing apik ya. Ayo. Nakal, nakal jorok. Segone kuwi lho arep. Wiwitane anderek sempeke preya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Gandeng sampean ki dosen, kulino ngajari mahasiswa. Njajal iki rakit anggen cakepan sowan menyang kutha gedhe iki ajarno iki cah cilik-cilik iki. Iki lho kepenakan Tenan. entuk 50 iki mau Dan. Ayo. Le, tole tole sik ireng Bu Kesi ya. Sampeyan gelem tak ajari nembang ya, tak warai Aja nembang. guyang-guyu anake Prapto iki lho, aja guyang-guyu. Le, cah bagus. Dimirengke Bu Kesi, dirungokne. Tak warai nembang ya. Sithik wae, mengko lek iso sampean tak sangoni meneh, tenang wae. Coba-coba diterokke bareng-bareng ya. He, dimirengke Bu Kesi sik ndut gendut. He, sawang Bu Kesi. Sowan menyang kuwi tok ya. Sowan menyang. Yuk. Ji ro lu. Al-Fatihah. Le, kurang dhuwur sithik diunggahke ngene lho. Sowan menyang. Yuk. Apik, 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 apik luar biasa. Sithik kas ya, separong kas. Kutha gedhe. Ya. Kutha gedhe. Wah, 100. Ayo ibu-ibu sing nang kono. Ibu-ibu sing nang kono nggih, ibu-ibu bareng ya. Sowan menyang. Yuk. So kurang banter Bapak Ibu. Sowan menyang. Semangat. Bu, sik sik sik. Bu kok lirih men kaya lek nyeneni bojomu lho, Bu. Wis luwirih ora, ayo banter. Sowan menyang ngoten. Yo, ji ro lu. Elok kutha tambah Ibu. Kutha. Yo. Gedhe. Tepuk tangan untuk ibu-ibu luar biasa Mbak Nara. Matur matur nuwun. Sing kono ora ketok peteng dedet tak kira lek apa ya iki bangsane apa nggih kuatah bae. Halo Bapak Ibu sedaya. Nggih. Ya Allah ora ketok lho Pak, bae teng mriku wau nggih tiyang ya Allah. Rumangsane apa kuwi urunane ya 300 lho ngawur ae ora. Lanjut Bu. Bendera terus kayung yang selendang kuning kang saking wukir. Aja rame ae le. Lek bunda nembang ki aja omong wae. Bundas. Dimirengke. Bunda enggak mireng tabuhane gender kok ya. Lah kuwi ngrasani sampean kuwi mau. Pripun? Jare Bu Kesi ngene dhuwit bae ngapusi. Ya engko bariki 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 ya. Heeh. Suara kurang permana ning wasis ang ngung krom Nano nano angung krom marang Mas Cahya. Yo. Sawangan aku lho. Apa? Tak rayu, sampean tak rayu. Balenono neh. Angung krom marang Mas Cahya. Mung emane Mas Cahya lagi neng kali kethek. Atoh, atoh. Terus tresno sesideman. Luweh becik patenana timbang pepisahan. Rewangi samudana. Terima kasih sembah nuwun Bu Kesi. Yo saiki genti nanjake bintang tamune. Heeh. Tur rata-rata bintang tamu men anu tak caosi info Mbak Tatin iki. Bintang tamu yen nang kene mesti ya dirubung karo cah cilik-cilik ngono kuwi. Yen Mbak Elisa mbiyen ki ninggali cah cilik-cilik kuwi udakara 1 juta. Ya. Gandeng iki taune beda paling ora ya 1,5 juta lah nggih anak-anak. Iya. Yo tumpake sepur men jumeneng Mbak Tatin Lestari Handayani. Didot. Oke, yo. Kaya sing tak aturake ngarep mau Mbak Tatin, seksine wong sakmene mbane iki. Pripun? Mbak Elisa mbiyen ninggali 1 juta. Niku rak Mbak Elisa ta nggih? Nggih, Mbak Elisa. Nek Mbak Elisa ya pun kajenge Mbak Elisa. Terus sampean beda mesti ya? Beda. Luwih akeh ya? Ya nek aku ya ndelok engko njajal saking Bu Lurah piye. Mongko Bu Lurah liwati Bu Kesi. Berarti ndelok Bu Kesi piye iki kok? Nggih Bu Kesi ya piye? Dadi Bu Kesi ndelok nang dalange lah tergantung kok dalange piye. Lah aku manut Bu Lurah piye iki Bu Lurah? Malah ubeng-ubengan. Lempar-lempar. Nggih menika nderek sowan wonten Banaran nggih Pak Cahyo. Nggih Banaran Sidoarjo Senori Tuban. Senori Tuban menika nembe sepindah menika kula sowan wonten mriki matur sembah nuwun. Menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki. Menika acaranipun bersih desa nggih. Nggih utawi sedekah bumi. Oh nggih. Menika nderek ndedonga Pak Bu, mugi sedaya masyarakat wonten Banaran mriki tansah pinaringan slamet, sehat, kathah rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah. Nggih, amin. Matur sembah nuwun menika sampun napa jenenge kersa nimbali Tatin sing kaya dream nggih. Matur nuwun Pak Bu sedayanipun menika nggih nganten iki wujudipun dream ning dandan nganten iki. Aja kloro-loro ngono kuwi lho. Lah ngapa? Mergo kaya dream akhire awakmu viral. Jajal pomo awakmu kuru aking ngono kuwi malah ora kondang. Piyayi kene iki mergo kulino nonton ning YouTube, nonton ning TV karo sinden Tatin kaya apa ambak sampean lemu ning nyatane gemesne. Nggih napa mboten bapak-bapak? Lho, kuwi penggemarmu kuwi, Tin. Ra mungkin iku mau sapa sing ngomong nek kaya dream? Aku. Terus? Lho, lha kuwi mau dream nggih ada apa? Minyak to? Minyak. Mongko nun sewu sponsor terbanyak di sini napa Bu? Pertamina nggih. Lah niku biasane lek sing jenenge lengo diadahi napa? Dream. Lah kuwi dream ki penting. Tanpa ada dream dan minyak, mokal iso bersih dusun wayangan nanggap dalang cahyo sindene Tatin Titot. Lho ngono kuwi. Mula tepuk tangan untuk dream kita malam hari ini. Ah, Bapak Ibu kok ya tepuk tangan nggo dream lho. Iki ki wong ya aku iki kaya ngene dandan 2 jam lho Pak Yoyo. Ngopo? Kok isa-isane dunake dream mbok liyane dream rak ya ono ta? Lah enek liyane enek. Apa? Gentong. Malah saya ning kowe iki mbok ora sia-sia karo wong wedok ngono lho. Sia-sia piye to, Nduk? Ora wong yo nek wis cantik ngene iki rak ya oh Mbak Tatin sing cantik ngono ora Mbak Tatin sing kaya dream ngono kan ya jenengan nek ora tanpa wong wedok piye padake? Loh ora apa-apa. Lah aku ora masalah. Nun sewu ya, upamane ning donya enek lanang tok apa wedok tok ya. Sing rugi tetep wong wedok. Kok isa? Lek wong wedok tok bingung arep piye. Lek wong lanang tok ora masalah. Sik nek banci, ayo. Ya ora lah. Masa ya karo ya jenenge wong wedok. Lah lek eneke kuwi witekne ngopo? Kayak Apri ya lumayan kae. Sajake kulino karo banci iki dalange. Ya ora jenenge lanang karo wedok iki wis dadi siji kaya Adam Hawa mau lho Pak Yoyo. Dadi anane wong lanang kuwi ya karo wong wedok ngono. Dadi nek karo wong wedok iki aja sia-sia. Wong sing sia-sia iki sapa to? Sponsor terbesar untuk Banaran Bersih Dusun niki saking napa, Pak? Pertamina to. Pertamina niku napa to, Pak? Minyak to? Minyak niku diadahi napa? Non? Apa? Drum nek mriki drum. Oh, drum nggih. Drum nggih. Lah kowe milih drum apa drum? Ayo. Sik. Kula kados drum, Pak Bu. Lho, iki tunggal dene padha lah. Nggih monggo nek anu masyarakat wonten ing mriki ajeng madhahi teng drum monggo. Ya aja mutung ngono kuwi. Lah sampean mumpung ditimbali dipercaya karo Bu Inggi karo panitia masyarakat mriki supaya nglipur piye carane memberi hal yang senang untuk warga masyarakat aja mutung ngono kuwi. Ya ora urung apa-apa kok wis dipadhake drum. Nggih. Ya wong lagi tengok-tengok cantik lagi menikmati makman saka sing diparingke panitia kok Mbak Tatin kaya drum. Aku langsung, "Hah? Kaya ngene padhake drum." Sing ngenyek lah aku to. Sampeyan ora ngerti rahasiane seorang dalang. Dalang iki anggere nek sinden dielek-elek, biasane dhek malah seneng. Oh, berarti sengit dulit. Ya aku lho gur ndulit tok gelem, sapa sing gelem kaya ngono kuwi? Lah maksudnya? Ya ora iso tegese seneng iki tegese memberi perhatian khusus kepada sinden itu sendiri. Oh, nek jenenge ngono kuwi berarti nek umpamane ngunek-unekke berarti sayang. Ora nyapa kok sayang. Lah piye toh? Jarene kuwi mau piye nek ngunekke ngono piye mau? Perhatian. Perhatian. Perhatian adalah tanda dari seneng. Berarti jenengan seneng kula. Seneng antarane dalang karo sinden. Tenane. Ya wegah mosok aku gedene semono mlebu nang drum ya gah. Ya aku ya wegah dileboni ngono sakmono gedene kono padake iki ya gedhe ning cilike. Eh. Kok sae-saene. Yen cara nggene jenengan pundi, Mbak? Alamatnya jenengan? Oh, nggih, nderek nepangaken nggih Pak Bu. Kula menika saking Sentolo, Kulon Progo, Yogyakarta. Nggih. Dadi wau mriki niku perjalanan kurang luwih 4 sampai 5 jam. Dadi iki ya adoh kono adoh kene tundekke drum. Matur nuwun nggih Pak Yayan nggih. Sami-sami. Nggih, jan. Dalang kok le jan apik tenan ngono lho. Ora ngono kapan jenengan iso silaturahim karo Piyai Banaran kaya ngene lek ora lantaran Pak Cahyo Kuntadi kan ya moga. Oh, nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak Cahyo. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten ing Banaran menika. Lek cara desane jenengan kampunge jenengan ngono jenenge apa? Lek kene kan sedekah bumi kono apa jenenge? Mriko nggih Merti Dusun. Merti Dusun. Nggih. Ada perbedaan apa mboten antara Banaran kali Sentolo? Ya bedane ada. Bedane apa? Bedane nek nggon mriko iki mengko sing nonton rapati akeh. Oh. Nek mriki jan tumplek-blek sakmene saking mriko ngantos mriko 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 menika manusia sedaya lho niki. Nggih, ya dicucukne iuran kuwi 300-an kok. Ora nonton ya rugi. Pinten iurane? Enek sing 300, enek sing 250, kene undha usuk ngono kuwi. Oh. Minim iki 130 iki merem dipet pisan. Niku saking masyarakat nggih. Nggih. Nggih, monggo lantaran panjenengan. Panjenengan terus kula. Heeh. Kira-kira kinten-kinten malam hari ini saya berapa? Lho saru, mosok ngono diomongne nang kene. Alah kok dadi kok, Bu, benjang malih nek menawi ajeng nanggap kula mboten sah lewat dalange nggih. Soale menika guntinge landhepe pol iki. Aku ora gunting. Lah apa? Ngelongi. Oh, berarti nek ngelongi jatahku berarti ki wayang gamelan dan sebagainya ki aku yang melu duweni lho. Kok iso? Lah, kok nggon aku yang melu mlebu nggonamu? Heh? Nggon piye ta ya? Nggon nggon aku? Heeh. Mlebu. Hah? Piye, Pak? Ora iso wong drum ki adah kok mlebu ngendi ora. Maksudnya ki dadi lah, wah bener kuwi, Pak. Leres nggih. Ngene Pak Dalang mlebu ning drum nggih. Ora, bapak era muni drum kok. Nek Pak Dalang mlebu ndamu iso ngono. Maksudnya iki kula iki ya melu urun tuku-tuku ngono lho wong ku ya termasuk duitku barang. Lah iki pancen milik bersama. Biasane engko lek poso iki didol dhewe-dhewe iki. Ya aja ngisin-isin ke dalang kondang. Lah aku ki ndek ben entuk saweran pas ning Surabaya kae lho ning nggen apa kae? Nggen Mabes kae. Entuke dhuwit 10 yuta, Tin. Langsung tak tukokne lemari. Kanca-kanca nggo klambi, "Ayo lebokno kene kabeh" kaya ngono kuwi. Lah yo sing bener ya ngono kuwi wong milik bersama. Lah iya milik bersama rumahsamu piye? Ya jane nek ana saweran ya didumke ben nggo tumbas sapa ngono. Aku suwi-suwi kapok Tin, aku nglantarne awakmu kok undet-undet masalah duit. Aku isin ngono. Lah piye ta? Lah jenengan ra butuh duit. Heh? Ra butuh duit. Ya butuh duit nek demone ning kene aku sing malu ora. Lah aku gur ngomong lho, gur ngomong karo masyarakat. Pak Bu, benjang malih nek ajeng ngundang kula ampun lantaran dalange. Meng ngono kok. Mergane dalange guntinge. Oh. Bu iki melu sapa to, Bu? Bu. Masa ala Tatin teko kene sing nelpone aku mosok muni londap-landep ora. Sing landhep iki lambene Tatin kuwi malah. Ya ora, nggih pokoke terima kasih nggih Pak Dalang. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten mriki duwe sedulur anyar, sesuk meneh dadi nek wis rene iki rak ya engko dadi seduluran ngono. Tahun ngarep ganti bintang tamu ya. Ya ganti dalang bareng kok. Eh ojo. Aku iso kok tahun ngarep kuwi. Wis di DP ta? Eh, kowe ora ngerti, tahun wingi iki ganti dalang mergo aku karo kanca-kanca ora iso. Akhirnya ya balik meneh. Ini tanda cinta kasihnya warga masyarakat Banaran karo Bu Inggi terhadap Madangkara lho ngono kuwi. Oh, nggih. Saestu ta, Bu? Nggih, mergo nggih napa mboten, Bu? Nggih. Lek dalange pengrawite tetep, lek bintang tamune salin-salin ngene. Ora apa-apa. Aku sesuk ya arep rene dhewe wis ngerti nggone kok. Rene dhewe rene gamelane rene sing nabuh arep ngopo? Iya. Nang prapatan jare bapake ngopo nang prapatan? Nggawe cik-cik ya, Pak. Nggih. Nah, lek ngono ki, ki mau pamundhute Bu Lurah, Bu Inggi, lek kene istilahe Bu Inggi, Mbak. Oh, ngersake podang kuning. Iki lek sampean iki ora. Menika wau Bu Lurah namung kertas tok. Enak duwe akeh pancen. Endi? Ning tak dumne cah cilik-cilik iki lho pisan. Waduh, balik ke le. Lho. Lah iki jane sinden apa kotak amal ora? Lah kan nyuwune kuwi to. Eh paling ora aku iki nambahi cah cilik-cilik ngono. Alah kok sik ya le aku ora entuk-entuk le, engko entuk tak keke ya. Oh, genah bareng saiki cetil ngono ya jiro lu cetil. Wani omoni cetil ngono. Tak selentik ngono. Wah. Ya, piye? Mbak Tatin piye? Piye ora krungu? Kocen heeh. Wong ya ora dikeki apa-apa kok wis njejaluk. Kono anteng nang kono ya. Dimatke sik Mbak Tatin sing cantik kaya drum. Ta dimatke. Disekseni kaya drum tenan apa ora ngene ya. Ora aja kloro-loro ngono kuwi. Ya kloro-loro wae. Wong lagi ketemu nang kene pisanan kok dunekke drum. Lho drum aku ki minyake ngono lho, Tin. Tegese aku karo kowe bersatu padu terus ngono lho. Minyake ra nek drume akhire ya kutah nek ndi-ndi ngono kuwi lho. Ngono berarti yo golek drum ya. Malam hari ini berarti dengan dalang Ki Cahya Kuntadi minyak mambu. Ngono ya. Minyak kapak. Menika napa wau lagune Pedang Kuning? Podang Kuning Bu Inggi sing ngersake. Bu Inggi, Podang Kuning Bu Bu Lurah pundi ta? Eh Bu Lurah. Wah, nggih, wah sing cantik sekali nggih. Awas Bu. Ngapa? Rong sida meneng kok. Agem bawa Bu. Nggih. Nggih. Nggih, nek ngagem bawa niku biasane ten Yogya 300 Bu, nggih. Yogya ya Yogya, Tuban beda nggih Bu nggih. Ayo. Nggih, ora apa-apa pokoke sing penting menghibur masyarakat wonten ing mriki. Aja njaluk karo Bu Inggi wis paring akeh 300 tak siapi anggere apik. Lho kuwi. Waduh, lha kuwi apik apa orane ora ngerti engko ya. Heeh. Pokoke lek apik 300 tak kekne kowe ning parandene kok elek min 300 kowe. Tombok berarti. Tombok ora nggih. Yo, Podang Kuning. Nadyan wujud temong paksi nano nano Pripun Pak Bu, swantene sae napa mboten? Sae, tandon suarane semono gedhine kok. Drume kok. Le. Nek sae berarti iki tak jupuk ya. Heh? Wih. Lurung rampung kok ya Oh, iya. dirampungne dhisik ora. Arep ndi, Le? Kuwi wis mutung kuwi paling ra entuk apa-apa ngono. Arep pipis. Oh. Ya. Halus manis nang make wasawengken kelana Nonanu. goleki si podang jehana. Iba bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tamba. Pripun, Mak? Tayopke? Oh, nggih. Iki ra kok jaluk. Eh, wis wae, wis rampung. Urung rampung lagune urung ya. Oh iya iya. Ning engko sing kir 300 to, sing 100 tak jaluk ya. Lah napa? Bae jatahe Larso sing 100 iki. Ya engko timbilen kok. Oh timbil yo timbilan bae kabeh. Aku kalah karo wong wedok. Angkene arep dikruyuk wong wedok kabeh. Iya. Kowe menangan bengi iki Piyai Putri iki ayo. Yo tayupke Tin, Witin, ayo Tin. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Ora krasa esuk awan. Sudarsono iki paringane Bu Inggi tak caosne jenengan iki 300. 300. Matur sembah nuwun nggih Bu Inggi. Nggih, sami-sami. Iki janjiku nyolehnya 100 wae nyo. Ora do meneng wae kok kuren. Ngedume piye lek 100 tok iki? Lah, ya songo iki nyepleh 1000. Lumayan kena tuku cilok. Nek nggo tuku cilok lumayan wis entuk 70.000 to le. Ndelok wayang entuk duit wah lumayan ya. Lho calone bocah-bocah kuwi iso lek sunatan utawa rabi ya njaluk ditangkapne wayang. Oh nggih. Kudu. Dalange sapa le? Sesuk nek sunatan dalange sapa le? Hah? Oh wis bar sunat kok. Lek rabi, lek rabi. Nek rabi kapan? Ya sik suwe. Wis suwe ya. Bar sunat wis eno. Nggih. Menika ugi kula aturaken dumateng para pamirsa ingkang mirsani Mbak Tatin lumantar streaming YouTube Kuntadi Channel. Oh nggih. Ingkang alhamdulillah sampun 3.600 penonton pasang mata. Sembah nuwun. Luar biasa nggih. Dadi niki malam hari ini Pak Bu menika disiarke wonten YouTube Kuntadi Channel. Dadi menika dipun siaraken ngantek tekan seluruh dunia. Leres, sing mriksani mboten namung panjenengan sing wonten mriki tapi ten pundi-pundi. Dadi niki pun kondang sak dunia nggih. Pak Nggih, Dalang. leres. Ugi ngaturaken sugeng rawuh dumateng kadang-kadang WMC ingkang saking Bojonegoro, Wayang Mania Community siapapun dalangnya yang penting wayangnya. Nggih, pokoknya siapapun dalangnya, siapapun yang mendalang tetap didelok, tetap dilestarikan gitu. Ugi Caksi Lover sing nekat ana sing saka anu lho Mbak, Magetan lho Mbak. Tindak mriki? Heeh, kuwi adoh banget ge cah wedok. Iki nekat tenan lek kuwi ora nggih. Menika? Mbak menika? Nggih niku. Mbak, sok aja nekat-nekat lek daerah Madiun monggo iki adoh tenan iki. Adoh lho Mbak, iki ge mau liwati hutan-hutan lho Mbak. Kono aku mau liwat kene iki wedi aku. Lah ngopo? Lah ki wetengen hutan lho. Oh. Ki dalane ciut ngono. Ha iya. Ning kula nggih anu wingi nate ten Tuban, ten Jatironggo napa pundi nggih? Jatirogo nggih, dadi ke Tuban sudah 2 kali ini alhamdulillah. Ke Tuban. Ayo. Ke Tuban. Heeh, neng Tuban. Nah, nang Tuban ku lho maksude. Pak Dalang iki senengane arep mlesetke wae lho. Ora kok ya, aku memang meluruskan kok ya. Tak golekne kanca iki ada bibit baru. Oh iya ini. Nah. Aku belum pernah lihat. Yen biyen nate duwe Ratu Podang Kuning iki tumenggung. Nah ya. Lah, ratune nanti ratune? Ratune lagi umroh kok. Umroh. Iki lho si Mutiara iki ya Ponorogo ta, Nduk? Coba kaya apa berdiri, Nduk. Ayo. Iki tumenggung. Ayo. Ben kenal sapa ngerti iso ketularan kondang laris kaya Mbak Tatin. Ayo kuwi. Amin ya. Nggih. Dadi ning Madangkarai selalu ada bibit-bibit ngene iki Mbak Tatin. Oh nggih. Dadi urung karuan lek sak deret iki melu aku terus ora. Suatu saat ya dheweke pengen hijrah nang endi ngono kuwi. Engko terus aku membibit lagi ngono kuwi. Oh nggih lah ya nonton niku dalang sing napa jenenge sing sae. Nggih. Dadi ya amal ibadahe nggih apik. Meregenerasi. Meregenerasi. Pokoknya panen tumbuh 1 piye PK hilang 1 tumbuh 1000 ngono kae. Nggih, leres nggih. Terus rencananipun diajeng umroh-umroh ning sinden mengke ya. Oh. Berarti oh sing ngumrohke Pak Dalang to? Iki Mutiara lagi anyaran ngomong sing ora-ora kuwi ora. Aku remuk ngumroh ning ngene. Lah sing setunggal sanjange pun umroh. Lah lek umroh terus lek liyane ra apa-apa lek Mbak Tuti umroh neng kono piye jal polahe. Dek ro krungu Fatihah panas kok wisan. Iya. Ya selamat malam Mbak Mutiara. Sugeng dalu Mbak Tatin. Jenengan tesih sekolah. Tasih. Kelas berapa? Semester 4. Oh sudah kuliah. Kuliah ya. Semester 4 di mana? Wonten ISI Surakarta. Oh berarti muridnya Pak ya Bu Kesi. Nggih, tapi lentu jurusan. Oh napa? Karawitan. Oh nggih, Pak ya Bu Kesi kan pedalangan nggih. Nggih, pedalaman. Ayo nggih. Pedalangan kupinge. Lah yang kampusnya rada dalam ngono lho maksudnya. Pedalaman. Ayo nggih. Daleme ndi iki? Ayo, ndi Dok? Saking pundi? Nggih, kula saking Ponorogo. Oh, Ponorogo. Mau nggih, tindak mriki nggih sareng rombongan napa ki, Mbak? Kula wau nunut truk lewat. Oh, nunut truk. Nggih. Nang nggon sisih ngendi? Ngisor. Enten anu sampinge niku lho. Kok le sinden kok nunut truk iki Pak Lah ben tirakat sik ra apa-apa ora. Sesuk meneh aja nunut truk ya. Lah nunut apa? Sesuk meneh numpak drum, ya. Kowe mangga kok eling-eling lek lara-lara. Lah wingi nek mbledos nggih bahaya malah. Ra iso mbledos drum iki dadi jenengan mlebu drum langsung glundungke ngono engko tekan kene ya. Kok isa-isane drum malam hari ini adalah drum ya. Nggih, Mbak Mutiara sing nembang napa menika? Wonten pamundutan. Gubuk Asmara. Nggih. Oke, ngono kuwi siap sedia ngono kuwi. Gubuk Asmara nadyan to lek sampean Mbak Mutiara apa mau Gubuk Asmara iki pas. Tegese iki ya ora bakal ambruk gubuke. Lek gubuk tumpaki drum, wah remuk ora. Ya malah kuat to. Kok iso kuat? Lah ya kan gubuk terus dicagaki drum ya kuat. Mong nang dhuwure kok drume kok lek ora cor-coran kok iso kuwi ora ngono kuwi. Ya kok gari ngobong. Kok iso. Piye le wis dijol le duwite? Wah iya ngono pokoke sing adil. Walah jan cekat-ceket trengginas. Ah iya. Langsung didumke nyek 10.000 lah ya pintere lah. Nek kon ngitung duit ya. Bawane kok gentenan karo Mbak Tatin. Ayo coba. Nggih. Sampeyan sik Nduk Mutiara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Assalamualaikum Pak Dalang, selamat malam. Derek Wungon saking pinggiran Tenggarong. Semoga Madangkara makin jaya. Saking Pak Lurah Harnoto, Kades Tenggarong Seberang. Matur nuwun sugeng minitor Pak Lurah. Nggih. Oper Mbak Tatin. Lingsem yen keh mutan lelampahan kang uri. Ya Nduk, ganti Mutiara. Tresna tulus nadyan ning ku bekas mara. Wis kreatif cengkok wis jos kaya ngono lho. Wis pokoke sesuk derek Pak Yoyok sing semanggem nggih. Nggih, ampun siap. Nakal. Mboten. Nek dinakali dalange ora anu langsung ngomong karo Bu Kesi. Nggih, langsung laporan. Lapor langsung. Dadi karo Pak Dalang pamane sangone pira-pira manut ngono ya, Nduk. Nggih. Pamane swidak ya ditampa disyukuri insyaallah bakal Nggih. dadi barokah ngono ya. Mbok nggih. Nggih, mau lah kok manut banget iki ya nek aku. Mangane njaluk sak 300 akhire awake saya gedhe saya gedhe. Ora apa-apa, sing penting cair. Nah, cair pancen minyak, minyak diadahi neng drum. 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 Yo, Gubuk Asmara berdua. Oke, yuk. Nggih. Yen liwat aku kelingan kebut gawe biyen tangan kelereng neng cagak gabak tulisan warna tetan. Catetan sajroning ratan lentur saya marak ati. Eit. Kowe dadi garwan perkeleden ing sukut asmara. Matur nuwun. Nggih, sampun katur. Matur suwun Mbak Mutiara. Dan cilik ning ya gedhi ya. Iya. Nggih. Napane? Piye piye? Cilik ning gedhi. Gedhi apane? Suarane. Oh iya. Suara apane? Kok yo ngematke Pak Dalang iki ngematke apa ayo? Mane apa? Ngene aku cilik kok gedhi kok dadi ngematke. Mane sapa? Ngematke Mutiara. Ora aku ngecek gedhe tenan apa ora. Ayo mulane kowe kok yo dadi dimatke. Ning Suarane. gedhe kaya apa tetep gedhe awakmu Tin ora. Apane? Apane? Semangate. Ah, ora mungkin. Jajal ngematke. Heh? Dimatke. Ora. Jajal. Meh. Sini ta. Hah? Sithik wae. Apa? Matno. Sing ndi? Aku. Wis tak mane iki lho. Ya, gedhe apa cilik? Gedhe. Endi? Masalah minyake ndledek tekan ndi-ndi. Arah. Saged pinarak Mbak Tatin, Oh, matur nuwun Cik. mangke kalajeng wonten goro-goro. Nggih.